dipun pikir kanthi wening sampun ngantos grusa-grusu kula pampejahi mawon. Kula wong pateni mawon. Kula golekane Manowati. Banget temenan. Wis jalo perawatan regane larang tak turuti. Wis jalo kene tak turuti, jalo kendaraan sing apik tak turuti. Wis hati aku lunga karo Anoman, ancuk tenan. Ora iso napa. Manowati. Aku ora iso bisa karo kowe Manowatiku. Manowati. Lah kowe lunga aku tak mati wae Manowati. Aku ora iso urip tanpa sumandhing kowe Manowati. Tinimbang kowe nglarani atiku luwih becik aku tak mati. Tali iki sing bakal budhalke nyawaku. Manowati, selamat tinggal dunia. Ayo, aja ngawur. Jangan mati-matian mengejar sesuatu yang tidak dibawa mati. Paham betul sampeyan? Wong perkara wong wedok sampeyan arep gantung diri niki lho. Rasa nangis. Sabar, sampun nglalu, sampun lampus diri. Mangke Baladewa sing bakal nyangga lelakon susahe Duryudana ya susahe Baladewa. Lo golekane Anoman. Yen Anoman kecelak patenane, lo bablaske golek Begawan Sabdawala. Kira-kira kuat ora nampani Kiai Nenggala. Apa? Bajigur tahap jaga. Samara pamoring sukma sinukmaya winahya hingasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen Paman Haryo wonten mangendika ingkang ngadawu muga-muga wong Ngastina utamane Yayi Prabu Duryudana tetep entuk pengasih saka purbaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Tekane Anoman cetha
Dari kongkonane Sabdawala jarak perkara. Jarak perkara kelawan wong negara Ngastina. Ngastina nek diobak-obak dening negara liya. Diobak-obak dening wong liya sing bakal ganggu gawe marang katentremaning Praja Gajahaya. Ganggu marang kamilujenganing Kyai Prabu Duryudana. Baladewa sing mapan ana ngarep. Ilange Anoman bablas mlebu Taman Sari. Lunga gawa garwa Prameswari. Yayi Banowati gawa lunga kelawan Anoman tegese sing deder perkara. Sing gawe dadaning masalah dudu Baladewa ning Sabdawala sing kongkonan karo Anoman. Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing Citra Banjo Sang Setyaki kya ngambil sanjata mangsiagane para Wadyabala Ngastina. Mangsiagane para Kurawa. Dinten samangke diopyak yen perlu kabeh prajurit supaya siaga ing desa Weging Gati goleki Anoman. Nggone wis wani mlayokke kelawan garwa Prameswari negara Ngastina. Oh iya. Kanthi regu ing kalbu kalenggan nyuwun pamit kula tatane barisaning wong negara Ngastina. Cidor kahot Joko
Hasbunallah manikmati Gusti Allah sesembahanmu Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk ya. Ingkang angka sepisan aja nganti lali ngegungake rasa puja puji syukur kang jero marang para baning Gusti ingkang ngakarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang wis kepareng manimbarake berkah nikmat sempat sehat selamat saengga aku kelawan kowe kabeh para brayat agung Dwija Laras Indonesia ing mijil saka ing Karanganyar Jawa Tengah ya iso ngabiyantara sowan ana ing wewengkon Desa Parajekan ana ing Kecamatan Sukorejo ing
Ponorogo Jawa Timur. Oh, ngono ya Jeng. Iya. Mokal tanpa berkah nikmat sempat sehat selamat. Tangih awake dhewe iso ngabiyantara sowan. Sempat tegese apa sing dadi kersaning para panitia, para warga masyarakat sing disepuhi kelawan panjenengane Bapak Kepala Desa ana ing Prajekan tangga sing dikersakne panjenengane Bapak Timbul SAP minangka dadi songsong agung pepayung ana ing Desa Prajekan. Awake dhewe longgar, awake dhewe sela, mekasane bengi iki awake dhewe ngabiyantara sowan. Dua tangga menjadi pilihan dening panjenengane bapak-bapak panitia utamane Pak Kepala Desa. Oh, ngono. Lek ngebel aku Pak Lurah ki nek pokoke ora tanggal 1 ya tanggal 8 no. Oh, ngono ya Yung. Iya. Dalam awake dhewe longgar tanggal 1 ing bengi iki awake dhewe iso ngabiyantara sowan yen ngono tanggal 8-ne kosong. Ora. Tanggal 8-ne delalah bar didhawuhi didilke karo penjane Pak Timbul SAP. Aku entuk telepon saka Maguhan Kecamatan Sambit Ponorogo. Oh, ngono. Alhamdulillah rembug dadi lah insyaallah tanggal 8 ing wulan Mei awake dhewe sowan ana ing Desa Maguhan Kecamatan Sambit ing Kabupaten Ponorogo. Oh iya. Yang Ponorogo meneh, heeh. Iya. Iki jenenge nikmat sempat sehat. Alhamdulillah gliak-gliak awake dhewe diparingi kesehatan sehingga iso secara maksimal anggone menghibur kabeh para warga masyarakat sing haus hiburan utamane ana ing Prajekan jalan wis suwe kene iki ora nek wayang no. Oh, ngono ya. Ya. Selamat alhamdulillah mendarat ana kene pas maghrib mau. Awake dhewe diparingi keselamatan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala tanpa ana alangan samiji apa sehingga bengi iki alun-alun sumringah menjadi lautan manusia untuk bersama-sama kembulan niat kelawan para warga masyarakat ana ing Prajekan nggone nganake bersih desa, resik desane, resika desane, resika sing nggoni, adoh saka Godha Rencana, adoh saka Sengkala, wekasane Desa Prajekan dadi desa ingkang badatun thayyibatun barapun gopur, gemah ripah loh jinawi, Kertatata Raharja murah sandang pangan kang satu papan, adoh saka bencana alam, digampangi lek golek rejeki, rezekine lancar, dawa umure, sehat awake, kang satu diparingi selamat donyane, diparingi selamat akhirate. Allahumma ya rabbal alamin. Pancen kaya ngono ya Yung Ding Siwana. Walaupun dalam Al-Qur'an, dalam kitab suci lainnya ki ora ana tulisane he menungso kowe bersih desa ora ana. Ning iki mujudake adat istiadat sing wis lumadi ana Nuswantara. Merga Indonesia utamane wong Jawa kuwi wis duwe budaya. Oh, ngono ya. Saurunge agama apa wae mlebu ana ing Nuswantara, wong Jawa dhewe wis duwe budaya asalkan tidak bertentangan dengan ajaran agama. Mari kita lanjutkan. Tur nek gelem goleki, gelem teliti kanthi permati, wong bersih desa kuwi ya padha karo nindakne sareating agama Islam. Oh, ngono. Mergo iki kanggo srana bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa yang telah memberikan malimpah-limpah kenikmatan tumraping para warga ana ing Desa Prajekan, diwujudkan dengan adicara bersih desa untuk sarana bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, ngono ya Yung. Iya. Luar biasa ya yen ngono. Mula bengi iki jumbuh kelawan kersane panjenengane para panitia utamane panjenengane Pak Kepala Desa Timbul SAP ya pirang-pirang dina ora iso turu mergo pirang-pirang dina kene iki udan. Oh, ngono ning alhamdulillah pas bengi iki dipun paringi tingkas mbulane iso sumeblak padang sumunar madangi ana ing alun-alun sumringah. Oh, ngono ya. Ya. Ngestoke dawuh muga-muga apa sing dadi niat lan hajate para warga masyarakat
ana ing desa Parajekan kene kinabulan dening purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat yoyong amin ya rabbal alamin. Parajekan saya manunggal, parajekan saya bersatu ya gotong royong menjalin silaturahmi. Kene iki ora ana cerah, ora ana bubrah, ora ana bubrahing paseduluran. Wis rukun, wis guyub, dipertahankan yang perlu disemangati utawa ditingkatkan. Oh, ngono ah. Manunggali kepala desa kelawan perangkating desa, uga lembaga desa. Ya. Lan di sengguyung lawan para warga masyarakat, para karang taruna, karang taruni dadi siji iso mewujudkan desa Parajekan yang selalu nggondheli persatuan lan kesatuane. Iki sing perlu dicontoh, iki sing perlu dicontoh. Kula ora moka babakan kerukunan, babakan persatuan lan kesatuane. Ana ing Parajekan kene kena nggih contoh, kena nggih tulodo guyub rukune para warga masyarakat lan perangkating desa hebate kaya ngene. Mula kanca-kanca tepuk tangan buat desa Parajekan. Kaya ngono ya, heeh, dasare Pak Lurah piyambak ya seping pamrih rame ing gawe, para perangkate desa, lembaga desa yang mendukung apa sing dadi perintah program-program saka panjenengane Bapak Kepala Desa ya ngono ya ya heeh lagi iki lho nek aku ngerti perkara apa sing duwe alun-alun biasanya kabupaten ngono heeh kota kuwi duwe alun-alun lah iki desa lho desa Parajekan sak ngertiku lagek desa Parajekan iki sing duweni alun-alun sing hebate kaya ngene, jembare kaya ngene, bawera kaya ngene. Oh, ngono ah. Dadi nggo wayangan wis nggone ora bakal kekurangan. Oh, lah iya mula gandeng duweni alun-alun sing kaya ngene iki. Iki nek wayangane setahun pisan iki kesuwen. Nek iso iki seminggu ping pindho apa ping telu ngono dadi ngono lah lapangane eloke kaya ngono kok. Wah iya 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 iya. Alun-alun lho ya, heeh, alun-alun. Iki mbiyen aku mau sempat ngobrol-ngobrol karo penjane Bapak Timbul SAP ana mburi kono. Iki mbiyen kaya dene lemah sing ora terawat. Oh, ngono ah. Bot-bote saka kerja kerase kepala desa yang disungguyung karo kabeh lapisaning para perangkating desa, lembaga desa lan masyarakat ditekakne uruk sing pirang-pirang atus dam truk nguruk kene sehingga saiki dadi papan sing hebate kaya ngene, bawira jembare kaya ngene. Oh, ngono ah. Kaya ngene iki tanpa kerjasama, tanpa ada persatuan dan kesatuan tangeh isane kelakon. Pancen kaya ngono nduk. Lagi nggon transit sinden. Kuwi lho. Iki digekne anyar karo Pak Lurah. Oh, ngono. Mula cete jek rodok mambu mau. Oh, ngono. Heeh, didadakne nggih dandan sinden. Pokoke pas wayangan kudu dadi. Kowe ngerti jedinge, Nduk? Urung dadi ngono. Oh, ngono. Urung dadi ciduke ra enek aku ngono. Oh, iya, iya, ya, heeh. Ning luar biasa lho kaya ngene iso dadi desa percontohan. Desa-desa liyane iso duweni alun-alun sing hebate kaya ngene kene nggih kegiatan apa wae UMKM ya iso berjalan ana kene nggo srana silaturahmi uga kanggo srana olahraga ya bisa ana ya multifungsi ya yo saurunge ngaturke maneka warna ya ngaturaken sugeng rawuh ya iki mau aku wis didhawuhi bahwasanya PLT Bupati Ponorogo penjane Ibu Hajah Lediarita SH ora rawuh mergo ana kepentingan ana Jombang. Mbok menawa kepareng rawuh anggota DPRD Dapil 6 Kabupaten Ponorogo. Ya heeh. Mbok menawa kepareng rawuh, heeh kabeh diundangi nduk karo Pak Lurah. Oh, ngono ah. Anggota dewan diundangi. Muga-muga do rawuh. Lek rawuh iki ketika acara kaya ngene iki ya rawuh. Rawuhe lak perkara acara kaya ngene iki luar biasa ketok dadane. Ora kok rawuhe iki mung golek swara, golek biting dan lain-lain. Lek kepala sing jenenge anggota dewan iki lek rawuh ning acara kaya ngene ketok dadane no. Oh, ngono ah. Lek golek biting
direwangi awan bengi mara. Bareng adicara kaya ngene lek diundang ora mara kan ya ndadekake cokol mangsa dadi rerasanan. Ya. Forkopincam Sukorejo. Ya. Uga kepala desa sekecamatan Sukorejo. Ya. Sekretaris desa sekepancar Sukorejo. Ya. Kepala desa yang jelas tuan rumah. Ya. Perangkating desa. Ketua TP PKK Desa Prajekan, Ketua BPD, Ketua LPMD lembaga-lembaga desa Prajekan, Ketua RT se-Desa Prajekan lan sedaya warga masyarakat ana ing Desa Prajekan. Sak menten kathahipun iki namung saking Desa Prajekan nggih, Pak. Enten sing saking desa njaba enten mboten? Desa njaba enten? Ora isin to sampean, lurahmu kok nanggap dhewe ngono kuwi. Kok njaluk ditanggapne wong Prajekan. Lah iya. Ya somben kok. Gentenan kok. Kok tanggal 8 neng Meguan sambe terus bulan apa meneh ya neng Ponorogo meneh. Ya sembah nuwun lah. Nek Ponorogo ki nek perkara pecinta wayang wis ora kena diragukan. Sinom, Nduk. Aku mau sore karo nunggoni apa sinden do dandan ki aku orek-orek lagu Sinom saya persembahkan untuk Desa Prajekan. Oh ngono ya bengi iki acarane apa hajate apa tertuang dalam sebuah tembang Sinom. Lah mugawe dhewe ya Mas sing suarane lantang aku njaluk suarane kabeh lantang. Kabeh wiraswara ki duwe petingan dhewe-dhewe. Iki ndelalah kanca-kanca wiyaga ya komplit. Wiyaga, Wijo Laras Indonesia full time bengi iki. Wah, ngono ya. Full time, Yagane Pak Kangkong, wes. Ora enak sing tuwek, Nduk, yagane nom-nom. Mergo tuwek sithik tak pateni dadi ketok nom-nom kabeh. Ya. Waranggana ya ana 7. Wah, ngono, muga-muga entuk pitulungan. Ya, Ya Mas Bowo. Ya, coba aku tak nyuwun suwantene Mas Bowo sing cetha lelagon Sinom tak aturke kangge para warga masyarakat. Ya, bersih desa ing Prajekan. Wah, ngono. Ayo Mas, yo. Bersih desa ing Prajekan. Bersih desa ki tandane wong piye, Mas? Syukur mring Kang Maha Suci. Dadi bersih desa kaya ngene iki mujudake rasa syukur. Syukur nyang sapa? Gusti Kang Maha Suci yang telah memberikan keberkahan, keselamatan, ya, dan lain sebagainya terhadap masyarakat wonten ing Desa Prajekan. Ya, terus mapane ndi, Mas? Mapane ning ndi? Alon su mringah. Alun-alun sumringah. Ya, luar biasa alun-alune. Kok ngarep wis ketok. Alun-alun sumringah. Wah, iya. Ngono kok setahun pisan ora iki piye lek wayangan rugi iki. Lek bangun alun-alun lah ya. Ya somben nah. Ya wis. Sadaya wis hanya wiji. Sing tak aturke ana ngarep, sedaya wis hanya wiji. Kepala desa, perangkating desa, lembaga desa, masyarakat dadi siji. Ya, menjaga persatuan dan kesatuan. Terus kades kang mandegani. Bagaimanapun kades sing mimpin utawa sing mandegani, jenenge lurahe, jenenge kadese sapa, Mas? Pak Timbulnya topi nunjul. Nek ora pinunjul ora mungkin dipilih dadi kepala desa
ana ing Prajekan. Oh, ngono. 2019 ngasta kepala desa ya, heeh. Mengko purna jabatan 2027 sing wis apik iki ayo dituntune lanjutkan Pak Timbul. Oh, ngono. Ya. Genyo mranata desa wis terbukti ngene nata desa. Nah, terus memuji rina lan wengi memuji tegese ndedonga rina kelawan mengi supaya piye Mas? mugi slamet kalih saking sambe kala sebuah karya lagu ki regane larang no. Apa ya? Ya. Mau bengi ana ing Rawasari ngubuk grobokan Purwodadi. Kuwi acarane padha bersih desa, ya tak gekne lagu ngene iki. Oh, lurahe ya tak sebut jenenge ngono. Saking senenge lurahe Purwodadi mau bengi tak gekne lagu ki munggah ki nyawer aku 1 juta kuwi ning Purwodadi ning kene mbuh aku ora ngerti. Wong Purwodadi rene iki ya adoh kok. Oh alah. Lah ya rene asine anu kok nek aku apa? Sikilku iki nggih mlaku ki rada abot. Ngopo? Lah apa eneng? Gawean rung ditandangi ket 2 minggu kepungkur ki wis ditransfer pelunasan ki lho. Apa iya? Iya. Pak Lurah mbok njing mawon ta Pak Lurah? Amun lunasi sakniki, mboten Mas Kangko. Ini pokoke saking seneng-senenge warga masyarakat jenengan saged rawuh wonten ing Prajekan. Iki kula lunasi hari ini. Dadi asine aku Kosala kok Karanganyar ning Prajekan Ponorogo ki nyaur utang nduk mek anasine. Wah, ngono lah iya. Kadung kelunasan ning lah iya. Yo, iki mau tembang mau dindangdutke Mas. Dindangdutke coba. Oh, ngono ya, coba kaya ngapa? Lagune bersih desa ing Prajekan. Heeh. Dindangdutne telung rambahan. Oh. Engko karo ngenteni caire dhuwit 1 juta kok Pak Lurah ki cair apa ora dari. Lambemu. Wis ora wis maring ya wis pirang-pirang kok. Ya. Monggo buka saka saron. Monggo. Swara tunggal sing cetha vokale.
Sumbang Surung sebuah karya lagu untuk masyarakat Prajegan ya wis katur ya ora mudeng kersane Pak Lurah kok njaluk lakon Begawan Sabdawala ya sing penting iso dilakoni nah apa saurunge Mas Andi TB iki aku arep nampilke anakku wedok sik Nduk oh ya support musiknya siap ya sapa Genduk Lintang Kairo iki yo saka Kediri sing lagi naik daun. Oh, support musik ya, Mak. Monggo Nduk Lintang tak aturi jumeneng. Oh, ngono saurunge Mas TB. Ya. Yo, berpacu dalam musiknya Indonesia. Oke, Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih, batuk pilek, Batuk pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia, nggih, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Nggih ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngoten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngoten. Nggih, siap. Ya, wes saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gede tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, cilik ngono ya. Nggih, segini. Tira sing jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Kayak awakmu kelas piro to, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden, nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Nggih. Mbok lek mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jajal madhep rono. Pripun? Sawang koringan kaya triplek lho iki. Lek mangan sing rada akeh rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih, Pak nggih? Ndablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu ndablek dhisik berarti, iya Pak. kudu ndablek sik. Iya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin. Pangestunipun panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Yojo iki tenan kok. Ya iya. Lha ya ora apa-apa wong. Dalang ki jodone ya sinden kok.
Biasanya ngoten nggih Pak nggih. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden buduwi. Nggih, Bu Dewi. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih Pak. Nggih, tumpun iki. Alhamdulillah. Iki anak wedok, Mbak Tata. Tata. Ragile. Nah, do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok, Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajekan. Nah, nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Rara Jonggrang Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajekan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedela, yen ketok suaramu sike. Bawa Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah. Monggo. Bawa ngidam sari nggih. Boleh, boleh. Nanong. Wah. Nah, cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bindenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medun ya ora dipotong karo sing nanggap. Aku mau bengi awakku puwanas ngono, Nduk. Sami nggih Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak puwanas Nggih, gregesi. lha niku tasik wonten Iki bekasnya. berarti infus. Oh, opname nggih Bapak. Nggih, opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ayo, terus. Kaya ngene wong nandang asmara. Apa tak waku dewi Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lelagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. Nah, BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wotone sik pisan. Oh, karek minangkani. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukuh. Ya njaluk gending kangen ning ati. Heeh. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Trisno Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit, ora usah dipinangkani iki engko. Apa-apa nek ana duwite ora jalan saiki ya. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesideman Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya. Ya ana duwite ya iki. Ana. Ya iki sak mene kae iki. Lo. Pinten niku Pak? 500.000. Wow, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu renek duwite iki kono ora usah di. Mah realistis ora guyon kok nduk iki. Atur nuwun lho iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Dan cek sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Nggih, saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah.
saka Desa Tunggur. Heeh, iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun genep 1 yuta. Dadi Alhamdulillah. nggih, pun. Terus dok. Ya. Ya. Duh dewa Jawa Tengah welasono mring Besok kapan? Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya nduk wong jenenge. Gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas ning ndi sampean? Tanggapan ning ndi sesuk? Pinjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh, nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh, nggih. Nggih. Minjing nggih kalih jenengan to nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kodo Nanong tanpa prau sasadara ning papatri. Jenengan dugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan nduk Tang. Pundi, Bapak? Nika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Giun. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo iki Pak Santo. Asmara Santo. Mbah nuwun. Nyidam Sari As. Nyidam Sari As Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani. Heeh. Nek tanggal 8 somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Nggih. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk. Kusuma Wijaya katur Bapak BPD. Ya, yo. Wah, Pak ya rawuh. Rokok kaya. Karo sindu Pak ya. Sindu. Ele. Sik.
Ayo, luar biasa. Ngapunten nggih Bapak, kalau mengecewakan suaranya. Oh, mboten kuciwa. Ya, wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono. Ya. Ayo Mas Andi TB, ya kelawan Mas Gandul, ya serampat yo, yo. Ora nyambut gawe re. Merang nundung tak dong, yo. Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawek-gaweke Andik TB. Rumangsane kaya tukokno dolanan. Padha nyambut gawene. Iki. Apa lali po bejene kanca ya ana yaene kok senane gawe gegeran nyun pamunten macange bulinggo Mas Kangko. Nggih, Mas Gandul. Kowe ngendang iki lagi pisan lho ya. Grup anyar cadangane Denko lho ning kene kowe iku. Ha iya. Kok oleh nyepelekne karo dagelan kowe. Mbok aja ngono lho Mas. Barep piye TB kuwi pasanganku. Ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan nderekke Pak Kangko lho. Kok malah arep mirang-mirangke grup sampeyan. Ngerti ora kowe? Enek paribasan klemben-klemben roti-roti lho Mas. Biyen-biyen saiki. Lho rungokno kuwi. Lho aja ngeceh kowe. Tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne, Ngomongnya digenahne. jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lho, ngece malah gremeng karo kancane. Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting ora usah weanan. Sarip tambah oso. Dadi wong urip aja gawe gelo. Warok Braja Musti. Alah sogok ala keri. Kok senengane kok ngono kuwi lho. Warok Braja Musti kaya Pringgondani. Lah ngerti ku ya kuwi kok iso. Nyun pamunten lho nggih. Macange. Nggih, pripun Mas Gandul? Lho kahanan meriah kaya ngene. Luar biasa, Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajekan luar biasa istimewa. Heeh.
Kula niku pun ping kalih teng mriki. Wah, kowe kuwi Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto ingkang dados lurah tasih Mbah Mantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Tese Pak Slamet. Pak Slamet maneh kula apal teng daerah mriki. Heeh. Prajegan niku desa yang ikut kecamatan Sukorejo. Terdiri dari 6 dusun. 13 RW. RT-ne 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 784. Sik to. Termasuk Bu kami tua misteri iku rondo. Apal kula teng mriki. Kaya untuk pegawai sensus penduduk lho to. Nggih. Ngono ki ya ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pangapunten malah nyangkut kalih beliaunya Bu Mistri pepundene awak dhewe. Rondo kuwi nek mok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan mok gawe gelo, apa maneh mok gawe kuciwa nek ra trimo mbok dititipne balai desa. Ben dipangan kami tua. Lho. Kami tua sapa? Kami tua wasi. Alah. Oh ya. Ketua panitia lho kuwi. Senior. Senior. Kok apal kabeh lho rumangsaku. Saking kuliner ini Mas, walaupun 2 kali tapi hebat Pak. Hebatnya apa? Tahun 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul SKP. lurah periode kedua, Prajegan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun sekabupaten Ponorogo. Ya. Tepuk tangan. Prajegan kena Luar kanggo biasa. percontohan saestu. Tenan iki. Napa maneh nyuwun pangapunten. Niki acara sedekah bumi. Omonganmu ya kudu hati-hati. Iki budaya lho. Kowe ning panggunge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. Nyapa? Ki dalang kondang gak dalang sing wis milenial sing hebat wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa meneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya ki kudu dicane lagi ngoten to? Oh betul. Nyuwun pangapunten. Tamongi. Apa? Nyuwun sewu kowe kok bandingna aku karo Mas Kangko iki karepmu piye? Lho, iki seni budaya disawang ki ketok manis ajining diri saka lati ajining raga kok busana. Disawang ketok pantes Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok gagah. Lah sampean lho, wis ora wedaan, kulitane ireng, nggo klambi coklat malah kaya tape Bodowasa. Ngene lho tak omongi. Justru iki nguri-nguri kabudayaan gitu Pak. Iya lho. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajegan dalam rangka bersih desa. sakmene mbiyane wong sing ora budaya sapa? Lho kok sampean iki kok penganggone mbok sing pantes kaya aku gedhe dhuwur lho. Matamu katarak kepe potonganmu sak botol Yakult kok gede dhuwur. Pokoke engko takon nge-zoom sing nyuting. Nyuwun sewu, Piye? wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya iku mung siji. Kok iso mesti Dalange ya Mas Kangko. Sik. Kok iso kowe malah iki urusane dawa lho. harga diri lho Pak, harga diri lho. Pripun? Kok iso aku ora budaya? Jenengan kok nesu ngapa? Ya nesu no. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe mung kari jiplak apa dawuhe para pini sepuh. Leres mboten? Ya benar. Paling gak ngestokne dawuhe para pini sepuh. Ya. Ana biyen wong tuwa ki tau omong. Ya. Sanepan le aja mangan ngarep lawang mundak nolak rezeki. Betul ora? Bener. Le nek mangan piringe aja disangga mundak dadi sangga-sanggonane wong akeh, wong tuwa. wong tuwa. Le nek lungguh aja ning dhuwure bantal. Iya. Mundak udunen. Bener. Sakmene kae sing lungguhe ning dhuwur bantal sapa? Ngaku ora? Sampe lungguh ning dhuwure apa? Dhuwur bantal. Nah, iki jare nindakne dawuhe para pini sepuh ora? Ya nek miturut kuwi ya salah. Ora budaya sampean. Ning nek aku ora dilungguhi bantal, ora nglungguhi bantal, aku iso ngeblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Loh, Silitku kobong nang amuk. Dan kemritik. malah Perkara nglungguhi bantal kuwi wis ninggal tata krama uda negara ngono. Nggih. Lah jenenge wis sanepan tinggalane leluhur mulane kudu diuri-uri padha dene kados bersih desa niki. Ya. paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Wah iya no. Ngiras pantes gladi wano kalian warga masyarakat wonten ing Prajegan. Brajegan
dalem gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Brajekan tiyang dongane senine ngagem pantun nggih Pak nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Nah, jos iki lho, nggih contoh iki lho. Piye Dul? Rungokno iki. Enek ketan wadahi tampah. Ah. Wong sak Brajekan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajekan. Prajekan. Ya, ya. Enek ketan kabeh siji. Apa? Wong sak Brajekan muga-muga kathah rejeki. Amin. Ana ketan rupane coklat. Apa kuwi, Mas? Wong sak Brajekan kabeh padha sehat. Amin. Ngono kuwi lho seni. Sampeyan napa saged? Sampeyan napa saged? Contoh Pak Ya iso no. Napa? Nyang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi Prajekan muga-muga panjang umur. Ngono. Ya tetep iso wong budaya kok wong budaya. Ngono. alah an-an nek kabeh ya iso. Lho, kowe kok nyepele lho. Tuku kapsul. Lho. Kowe iki apa lara apa piye kok tuku kapsul? Sik karo tak mikir. Tuku kapsul katutan genteng. Apa kuwi? Pak Timbul kula rokoke der. Hei, Senengane kok sponsore wis eneng lho rokok ki. Lho, salahe tekomu Gary. Lho, mboten kula niki kula salahne mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah? Salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. pantune jenengan apa? Ning swalayan panggone Jawa Timur. Artine Piyayi Prajekan muga-muga tetep panjang umur. kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketan kabeh siji, wong sak Brajekan kathah rejeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Dalang Kangko. Nek ngono sampean ra tau mondok, ora tau ngaji. Lho. Sik iki urusane agama lho wong Lho pondok. nggih kula bisa memastikan. Agama ora ono gidulanan lho iki. Mboten, Hubungane apa? malah jenengan sing gawe dolanan agama. Sik, jangkrik. Wis kok Ndonga gawe parian. ana to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le, kowe sombe nek ndonga gawe pantun." Eneng apa ora? Eneng apa ora kok malah melilik? Ya ora enek ning. Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek ndonga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Lho. Sik ta, Bil. Lah kok iso kaya ngono iki lho? Lah ndonga kok gawe pantun, dajal ki ndonga gawe pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kae? Kok iso? Pas wayah salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Iki salat bare jam piro? Pikir. Lah sing prayoga ki ndongane sing piye? Donga niku sing bloko suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ra bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham ya. Ngono kok wis tanggapan larang. Lho. Lho iki akeh alim ulama lho kene. Lah iki kurang ajar nek iki. Seni kira kena dituku nggo dhuwit, paribasa dijaluk diwehke nek dituku ki larang. Iki niate ki nguri-nguri budaya lagi ngoten to, Oh Pak? iya aku belanono, Dul. Dijaluk diwehke apa kacek 10 yuta nolak kaya. Kowe iki ya mbok aja kaya ngono to, Be. Ya wis tak dongakne nganggo bloko wae. Ah. Muga-muga wong Brajekan sehat seger kewarasan, Betul. murah sandang pangan. Lah. Muga-muga alon-alon sing dibangun iki berkah barokahi. Betul. Bisa gawe kemajuan kesuksesane warga Brajekan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma amin. Oh. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP. Sarjana akademik pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa. Cara Indonesianya kan terbit. Bener. Prajekan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane no jenengan nyontoh Pak Timbul kayak itu to, Mas. Ya wis nek perkara jeneng. Duwijo Kangko kuwi ya jeneng Jawa lho. Putrane Bapak Ki Sukron Suwondo. Iki elek nyuwun sewu, Mas. Niki kula mboten ngenyek jenengan mboten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasane hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora ana apa-apane. Timbul tok. Akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Tur jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh Percil, Deni Percil, Lucy Brahman, Lucy Brahman. Pesinden Ponorogo, Iya. Trio Macan. Lho kuwi hebat. Sukses to. Jenengan Dwijo Kangko ora ana kewane elek, Pak. Ora iso mlejit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan jeneng Tambahan apa Pak. kira-kira? Ki Kangko tekek. Nggih, apik ta?
Jadi prajekan ini jalannya sapa? Kanggo tekek. Apik lho Pak iki, Pak. Ora kena sing gawe lho iki. Ya apik. Ampun Pak Nekso jeneng agama mawon Pak, jeneng agama. Jeneng Islam. Muhammad, kan pun haji nggih bapake nggih. Ki Sukraswanda pun haji. Jeneng Arab ya apik lho, Be. Oh, nek Arab iki kalah karo jenenge anakku. Lho, anakmu ya mau jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng Islam. Lho, sapa, Be? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. celukane Mokel. ora nyambung. Urung ana sing duwe Pak iki. Mokel lho. Omongan kok ora ana isine blas. Paling ora iki harus ada isi, visi dan misinya ra ki ngoten. Awake dhewe karek nyuntuk pangarsa ta Beliaunya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk niku hari pendidikan. Betul. Kados beliaunya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Kayak nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana telu to. Apa? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Sing Nek- tak sapa kuwi? Ki Hajar Dewantara. Kowe tau sekolah ora to? Iki sesuk iki hari pendidikan paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakmu, Be. Kuwi ngarsa apa? Suntulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani leres nggih. Ciptane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kangko Tegek. Lho, Saya nesu. Boten kula niki serius, Pak. Ki Hajar Dewantara niku sinten? Bapak Pendidikan Bapak Indonesia. pendidikan. Kok ngarsa artine? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya mangun karsa tutpuri handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa Suntulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi contoh. Bener. Terus sing nomor kalih ing Ing madya mangun karsa. artine Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan nuruti penyemangat. penyemangat. terus yang terakhir Tuturi Tuturi handayani. Di belakang harus memberikan dorongan dan Dorongan. dukungan. Kayak beliaunya penjenengannya Pak Timbul. Selalu mendukung geraknya, visinya pemuda. dadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Nyuwun sewu niki kula bantah. Loh, iki aja ngono lho, Be. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara Bapak, Pendidikan Indonesia. kata-kata ini berlaku nek zaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Terus hubungan Kata-kata niku pun boten berlaku. Ing ngarsa Suntulodo ing madya mangun karsa Tuturi tuturi handayani. 2026 pun boten kanggo. nek kowe muni ora kanggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tutwuri golek rai. Nggih napa boten, Pak? Iki paham masyarakat niki. Sik kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Bisa Ing ngarsa? buka. Bisa buka kudu iso nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ya ora lah, Ora percaya. ora percaya. Pagelaran niki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawai anak buah napa mawon? Ya yoga sinden tukang son. Komplit. Komplit iki. Ah. Sing dadi pimpinane Anom Dwija Kangko. dalang. Dalang. Sing bayarannya akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo apa ora ngaten niku jenenge? BBB. Endo. Ampun Pak, tak belani Pak. Dalang anane bayarane akeh. Melek suwengi lho, Be. Lah rumahmu yoga turu apa piye? Iki yo melek. Dalang ki rekoso, Deng. Rekosane apa sampean teko kene yo gak usung-usung debok. Sampean teko kene numpak mobil plek ning transit diparingi maem dalan unjukan munggah panggung terus dok 80 yuta. Ya apa ora? Bola kewangan ndul. Tangane iki nyabutno polah, tangane iki polah, Be. Lah rumahmu tukang kendang iki dekem ngono piye? Tukang kendang iki yo polah, bayarannya akeh sapa? Akeh Pak Kangko. Numpuk bondo. Sikile kan yo polah, sikile ora mung tangan. Lah tukang jaipong apa rumahmu sikile ra polah? Nyuwara suwengi. Lah apa sing den sakmene iki bisu kabeh? Iya toh Pak, kaya malah jadi bantah toh Pak. Ayo Aku bener bengi apa iki ora? ora nek bener blas iki. Kowe aja ngono lho. Nyapa? Iki dina sampean, wah iki repot iki. Nyapa? Pak Kangko iki wis mbelani aku. Iki dina grupe kudu aku. Nyapa? Lah kok iso malah kaya ngono sampean? Lah nyapa? Bayaranmu ki melok Pak Kangko lho. Lho, engko nek nganti gelor atine Pak Kangko wis sesuk ora dibayari piye kowe? Sorry sing bayari aku ra Mas Kangko, Pak Lurah Timbul. Mas Kangko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingke Mas Kangko terus diparingke aku. Ibaratnya Mas Kangko ki makelar mobil. Lho. Ora duwe hak sing
bayari Pak Timbul karo panitia. Dalang kok ngaku dene rene yo golek duit to. Dalang kok semuk blantik iki lho. Kok saya nek ngono nyuwun pangapunten Pak Ya izin. ya ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu tan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku. Ah, berarti senumpuk bondo kowe. Lho, ora iso. Mentolo kowe. Ora iso. Kok ora iso nyatane bayarane akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Lho. Kowe sik magang. Pasanganku sing asli gak budal dino iki. Ojo salah paham. Nek kene kalah Pak aku. Ya ya. Wong tadi Jaya Banjel ki ra entuk protes. Ah. Ya. Pun percaya nggih? Ya wis aku nek iki bab iki kah ning sing ning Madya. Ing Madya mangan kanca niki bahaya, Pak. Bayane. Hati-hati nih ana wong ketoke apik karo sampean. Hah? Sampean kudu mencermati aja gampang percaya. Kok iso? Mergo unsurnya ana dua, pengen nipu sampean, kedua pengen rusak rumah tanggane sampean. Ketoke apik karo sampean, sapa ngerti seneng karo bojone sampean. Kuwi mulane ana tembung tetembangan bojomu tak silihe niku bayane. Wes nyepele. Hati-hati lho. Sik. Omonganmu iki kena digugu ora lho? Ngapa? Dupeh Buduwi mboten nderek terus mau elek-elek. Lho Budwi. Lho, Buduwi iki sarjana S1 lho. Masih Sarjana digodho model piye? Ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Lho, sarjana seni. Alah, mbek bojoku ya kecil lho. Piye? Bojo kula niku elek-elek titele SPD MMD, Pak. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Weh, hebat ora weh. Omonganmu malah koyo welut to, Be. Lah sing terakhir, kok iso mau bantah? Lah iki tut uri golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Iya. Adol swara umpamane jenengan calon. Ah. Pak iki lho Pak, wongku Pak. Wong 100 wis sampean cekelen weh, kayak nyeketan mesti milih sampean. Iya. Engko nek calon neh, ngawakno neh. Pak niki lho Pak, wong kula jenengan cekel kayak 50 mesti nyekel sampean. Mulane akeh pemimpin sing gak dadi calon-calon sing gak dadi. Mergo nek nggone tetembangan ana pantune. Pantune piye? Ana tekek mlumpat pager. Karepe. Duit entek dipangan kader niku sing bahaya. Kita elingno iki Mbak Lurah pemenang insyaallah menjadi lurah lagi diprajikan untuk periode yang ketiga, Pak. Ya. Amin, amin. Hati-hati Mbah. Tekek melompat pager gitu. Berarti sing mlumpat Pak Kangko. Ah, Lah jare Pak Kangko tekek kok iso. Niku Pak. Mangsa kowe. Kudune melu bungah melu seneng no. Betul. Kahanan meriah kaya ngene. Matur sembah nuwun kagem sedaya warga ana ing brajekan sedayanipun. Nggih. Semoga tahun yang akan datang lebih maju dan lebih indah, semua ditata lebih rapi. Betul. Lah aku ning kamar mandi kecelek. Nyapa? Arep nguyuh kebelet dadak mlebu sing sisih tengen. Ngapa? Lah ora enek banyune. Banyune anggek sing sak sisih tok e. Sing sisih. Lah iya kleru aku. Iki saya nek pipis enten bolongane, Pak. Ya. Kudu ngepasne nek ora ngepas beleber teng budi bersih. Bekereng dadi. Oh, Urung dadi dadakan lho, Be. Nggih. Dadakan iki bot-bote yo diserempeng supaya iso lah dienggo fasilitas untuk teman-teman semuanya. Betul, Matur betul, sembah. Pak. Insyaallah kok tahun ngarep awake dhewe pomo rene meneh iki mesti dadi luwih apik wisan. Amin, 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 amin. Berkah barokah sedayanipun. Niki kalih melampah, Pak. Nggih. Kali tetembangan mergo iki pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih. Iki saka Demang Tunggur nyuwun caping gunung. Wah, tapi Nyuwun disikke. sinten niki kang dipun pasrahi? Nah, ya. Ana anu. Iki nguske Mbak sapa? Congbe apa? Loro ya. Ngerti sindene kok di Buduwi mboten nderek. Lah, Ngepaske Be. Nyapa? Sindene ben 7. Heeh. Supayane wong brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho 1 2 3 4 5 6 7. Lambemu nek ngelem eket mau Mbak iku. Yo mergo iki ngirit anggaran lho. Ora. Dua ya, dua ya. Dua. Karo Mayang ya. Karo Mayang mau karo Wanda. Gen beda karaktere karo Wanda. Ya. Wanda mana yang Wanda? Wanda nomor 2 dari sini. Oke, Dek Wanda. Beda karaktere. Yo disuppoti musik, Mas. Gen jumeneng. Peselegan nggih. Mbak Retno Congbe dan Mbak Wanda Mandalika. Sapa jenenge? Wanda Amara. Kok kaya sirkuit ta? Yuk, support musik. Oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Ayo sini, Dek Wanda.
musik Narendra Musik Entertainment ini jan luar biasa. Niki pilihannya jenengan tesih legan nggih Pak nggih. Tasih legan sing menika. Ya semenika sampun. Kowe iki nyapa to iki kok tangan serawean. Kae lo jatamu, Be. Sebelah kono ana kok iso nggone kancane diciyaki rumah nah ngerusoi. Masa aku entuk sinden SH. Saya sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun, ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku wis belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu diam ya. Nyuwun pangapunten Pak Kangko ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ra percaya. Kandhani kae. Mambu burung. Urung iki, Mas. Mosok Urung coba bisa. stroberi jajal. Oh, iya, Mas. Stroberi tenan. Mosok jajal. aku ya iso sulap. Kowe iso sulapan. Aku iso sulap. Makasih Dek Wanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tapi wong wedok ayu karo mau ilangno dasar Mutilasi. malah medeni to. Kita enggak usah sulap sayang ya. Iya, sulap. Ngerayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Aku nganggo sulap. Korek nih. Kowe aja tenteni ngono. Kowe tenanan apa ora, Be? Korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho, Be. Nek ceklen sulap ngene iki lho. Deleng nduk iki. Iya, iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki Nah, adegan ini lho. berbahaya. Sulap ora genah blas e. Deleng iki. Dadi apa iki? Os. Hup. Ireng to? Iya. Nah terus sulape gondi. Tira. Oh ngerayu aja jage sulap. Lah nek kowe ngerayu piye jajal? Ngerayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak? Caping gunung. Capek gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa ganggu iki. Siap. Aja ganggu rumah tanggaku. Iya. Joko ya pethuke perawan. Aku ya padha karo iki. Lah permasamu aku ora perawan. Lho. Masa nggih? Cirine perawan iki piye to, Nduk? Jenenge perawan ki nek dituthuk ki cuthukan saja. Oh, Kok sik to, sing nyuara iki ya coba kene tak duduk. Iki ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, ki suarane piye? Sing di tanggone to. Walah do turu kabeh to. Aku nuthuk kono lho batin wis aku karo iki tak telateni ngene. Heeh, ya wis. Wis sampe mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mati Sukertone sing mati. Kowe kono bawa sik kono. Dicengkleng iki. Oke. Bleng. Saben bengi nyawang Yo. Mantap. Pripun, Dek? enak ya. Alah makasih. Persiapan awak sehat to. Dawanda. Dalam. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu sak botol aqua lho cilik-cilik. Kok iso? Bibite elek. Ora kaya aku ini ya. Iya. Bocah Bibit kok. unggul. Kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci ya? Cinta Sayang. be. Pati. Kok mendhepan ini? Cetok. Gegermu sing ndi to? Ya iki to matane iki lho. Malah kok muluk kabeh lho. Sing to rumah tangga anggian wis dimatak-matakne kita ora rukun. Madhep rene. Bojomu kayak rasa ngrusui. Jare sik iki lho. Surma saku. Aku ning kene. Bahaya Madhep aku kita. sayang, Oh, madhep aku. sing jenglenge sing buanter ya, Mas. Iya, terus tok Aja bawa. aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah iki ora ono tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya.
yen memajang hamong karo janur kuning Alah, bar iki mesti ngendok. janur kuning piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane ta, Mas? Iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek Ayo dah. Kembang. Ayo dah. Kembang wae weton. Wanda. manja Wis enek kemajuan Wanda bisa. Wis iso. Dan Wanda. Guna piye? Mas, aku sing kaya iki ya. Sing dadang gendut glek lho ya. Ya. Wis aku sampe engko iso nglegani atiku, tak paringi. Iya. paring apa Alah wis tengko diapane rasa nglegani atiku aja takon dosa sabetake stip bantel beklang bel. Ya apa kok malah Malah nyakil. brancakil ya. Ya iso malah nyakil iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas, tak dang Mas. Ora nyuara kok, Be. Itu kok ora. Iki lho. Susul. Rungono ta? Enak lho, Be. Ya ampun. Itu mosok ora iso kabeh to. kok malah kayak lesung jumenggel Be. Mosok rumah iso iki. Mosok gak iso kabeh. Ya, Sik baleni. Kene. Ora iso Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. kira. Kamu nih sing sisae. Ingat ana. Iki lho. Leren sik, rokokan sik, leren. Terkinah ya. Kotot iki mosok bumi. Iki wis kolot. Aku wae. Nekat. Ketipu. Matane PC. Tak enggol wek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol serut. Kok iso mero ngono ya. Salahe ora tau melu kowe. Telat kowe banyulan iki. mbok enggokke to mau Boleh dong. semangar iso menggok Ben wisin dene kowe. Ya. Pacitan ha kuwi. Deng. Sehat iki. Deng. Resik kamu nih. Mosok iki kakean, Be.
Masa jeruk minum jeruk. Lanang brek kok muni lho. Mata. Ora enak pakai. Kalau nyilih lah balekke. Oh iya Pak, dari titip. Ya, Nono. Panas. Oh. Kalem-kalem aja Bi ya. Lemes. Bengi iki seneng aku. Ngopo? Yes, ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sapa? Ewi. Kaya Bu Bayu Aji. Ah Bu Bayu Aji karo Bu Sigit. Iya, entakne Nduk. Panas udan aling-aling caping ngono kacek 50 nesu. Semangat saya. Rono rambutnya kok dimonoke barang. Rambutmu ndi yo? Kok malah remongan to? Kowe nang kene reyokan mah nguyahi segara. Lah iki ya. Kene gone reyok kok. Iki Ponorogo nggon. Belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok mlaku kowe lho. Ben sehat Bi, ben sehat mlaku-mlaku kok iya. Yo, dinake tembange. Nadyan wadan sarwi Langsung dangdut. Ya. Musiknya kok. Ngono ya ngono. Tuh.
Iki engko gong dibacutke tembang gubuk asmara pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Yuk, masuk nduk ndak. Syukur bisa yang gunung desa Mas Darmo Tani Ajaya. Salam Mas Amoro Santo. Terima kasih. Mas Darmo. Mas Joko bilang kenceng Madiun. Sugeng Amirsani. Terus banduan. Wah, gumyak sigrek saestu wah luar biasa. Niki nggih ditujokake kagem fan berat wayang kulite jenengan sedaya saking Pak Trimo Pratama, Mas. Nah. Nguntara Nadi Magetan. Oh, ngoten. Nggih. Mas Kangko, Salam. pagelaran wayang kulit bersih Desa Prajekan Nggih. niki dereng sah menawi pangarsa tama penyanipun Bapak Timbul dereng kepareng minggah wonten sasana parisuka. Oh, ngoten. Monggo. Diderekne perangkat Pak Wo, monggo derekne Pak Timbul. Wah wis serampat kok. Mbok liyane. Mboten perangkat Mas, perangkat. Oh, perangkat tak kira serampat. Iya. Ah, ya. Monggo, monggo Bapak Lurah Pak Timbul, monggo kadherekaken sedaya perangkat Pak Wo, monggo dherekaken jengaripun. Ya Pak Timbul. Monggo mriki kula rencangi para tamu kongantosi. Pak Lurah Timbul katuran tindak mriki. Pak Timbul gedang mriki. Monggo mriki Pak kula rencangi. Monggo sami nyanyi kagem Pak Lipure ati Pak Lurah Timbul. Ya. Iki mergo sing mirsani ora mung ana ing alun-alun Surmingah, ning sing mirsani ana ing YouTube pirang-pirang ewu. Pengen ngerti inti to lurahe Prajekan. Ah, niki piantunipun wah. Nggih. Jenam ya Bi ya. Menawi ngendika niku runtut tur basane niku sae Mas. Heeh. Kalau mau ningali pas sambutan wah jan
cocok dadi MC manten iki Pak Lurah iki. Nggih, matur nuwun Nggih. Mas Nggih Pak Timbul. Andi Nggih. kalian Mas Gandul Nggih, alhamdulillah. sugeng rawuh di bumi Sumringah Amin. Brasekan. Nggih, Luar Pak. biasa, Pak. Niki kersane pripun? Alah, napa to Pak? Mbok jagongan mriki kang ngopi kalih kula teng mriki. Sik to. Nggih Ora ngopo cetha. paling gak wau kan jere nembang Pak, wau jere nembang. Ah ya. Baru memberikan sambutan. Baru memberikan sambutan. Nggih, yang pertama yang perlu saya garis bawah ini dumateng kadang kula sepuh Ki Dalang Kangko Nggih, Tekek. tekek, tekek. Ketaton tenan lho, Be. kalau aturaken matur nuwun atas ciptaannya lagu Wah, luar biasa. Sinom untuk Brajekan Sumringah. Sami-sami. Luar biasa. Alhamdulillah 1 juta saya turuti. Wah. Apa? Anu kula nggih gadah anu Pak, Lagu kanggo Brajekan Sumringah. pucung Pak, pucung. Sumringah apa Brajekan? Prajekan. Oh iya, coba piye? Prajekan iku desa kang wis ya maju. Elek. Lah meneng to Mas, ceblok 500.000 ora apa-apa ya. Urung rampung, Be. Pagelaran bersih desa. Pagelaran wayang kulit. Insya Allah Prajekan saya ngrembaka. Pak, 75 ora apa-apa, Pak? Wis 100 lah iki ya. Nggih. Mergo pales dikenepi selawe, Be, gak apa-apa. Ah, Pak Timbul. Mangga Pak ngicipi. Alhamdulillah Mas Andi. Nggih, Pak. Kalau sonten kula dereng ngaturaken matur sembah nuwun Nggih. kepada segenap warga saya Desa Brajekan Nggih. yang mana semua ini bisa terlaksana mboten sanes saking iguh partikel ugi kerjasama pemerintah Desa Brajekan juga segenap warga kula Desa Brajekan. Amin, Luar biasa, luar Mas biasa. Andi. Tepuk tangan untuk warga Desa Prajekan. RT kula niku semula mau sak tarik iuran 300.000 per RT. Ning malah ngantang 500. Wah, hebat. Ini wujud bahwa warga Desa Prajekan itu luar biasa kekompakannya, makanya ada unen-unen Brajekan Sumringah. Sumringah itu jumbuh napa sing diaturi Pak Dalang di depan kalau wau bahwa syukur mring resaning Allah. Leres Pak. Wah. Ya. La in sakartum la azdanakum bala in kafartum in adzabila sadid Pak niku Pak. Karepe apa, Be? Siapa yang berbagi Nggih Pak. akan ditambah nikmatnya oleh Allah. Betul Pak. Sedekahul adim Pak. Dan siapa yang mingresulo ae kira-kira mandah tambah rekoso. Leres niku betul. Pak, leres betul. Malah entuk adab ping sawo Gusti. Bener, Bener nih. Niki lho Pak, teko tok mboten mbawa debok Pak niki Pak. Karek dok 80 ya Pak yo. Potong Pak. Potong piye malah tambahi 1000. Malah tambah 1000 aja rumah saya kowe. Nggih. Nggih. Kula mangke badhe nyuwun gending sepisan lesung jumenglung. Wah, cocok iki, cocok niki. Terus ingkang kalih ilir-ilir. Wah, jeneng senang kali jaga iki. Wis. Nggih, kula nyuwun kalih niku mawon ya toh. Lah terus utang kula niki mengke terus pundi Pak Dalang? Lah monggo punten Derek. Lewat kula nggih saged Pak, luwih cekel mangke. Mboten kula aturi piyambak. Alah, wis rantuk bati aku. Nggih, nyuwun saya Pak Dalang ya. Nggih. Janji adalah utang. Nggih, Siap. betul Pak. Untuk itu timbang utang luwung tak wayahi timbangane. Ah, nggih niku wis. Lho namung guyon lho, Pak. Karya itu harus dihargai Mas, karya itu. Oh nggih. Sebuah karya itu mahal harganya. Nggih. Mbah nuwun. Wis kata rezekine Pak, sehat-sehat. Siap Pak, matur nuwun, barokah. Nggih Nggih. Pak. Kula pocong 100 lho Pak. Udah lali. Maju no. Nggih Pak. Wah, jane tak gawe apik mau jane. Pun kula nrimo mawon lah jenengan Pak. Pak wis meneng yo oleh kok iso. Wah. Pak Timbul iku sak sok pokoke wis beres iki. Nggih. Lah Alhamdulillah. nuwun Pak. Timbul.
Matur sembah nuwun Pak Timbul. Ngatur nuwun Pak Dalang. Nggih. Dadi kula nyuwun lagu Nggih. Lusung Semulung sama Alih ilir-ilir. Lir-ilir. Siap. Matur nuwun karena jane kula biasa nyanyi. Nggih. Tapi karena ini yo meh padha Pak Dalang Lu. pun 4 hari ini Sambyur-sambyuran bisik ke bisik semayanan maghrib janji sir-siran Raino sing tau